Permisi, Mbak. Paket, permisi. Mbak, nanti sih wong iki kok genok. Tata kok tonggo sebelah ya sih. Permisi, Mbak. Yo. Sopo iku sih? Loh, paket. Paket apa, Mas? Aku gak pesen kok. Kudu samian iki, Mbak. Iki pakete tonggone samian. Nandi wonge? Loh. Arek iku wani-wani ni tuku paket. Iku COD apa wis bayar, Mas? Tenang ae, Mbak. Iki wis dibayar. Mela ono wonge, tolong kekno yo. Oh iya wis, Mas, lek ngono. Iya, Mbak. Jane Siti iki pesen opo sih? Tante rek, pokat paket ae. Mesti baju lebaran iku. Paket-paket ndasmu iku lho. Wong pakete Siti ngene. Nyok ndel jero. Iya ta. Alhamdulillah ya Allah, aku direjeki titik sisa tabunganku bisa nukono klambine anakku. Walah nak, sepurane ibu yo, klambine iki njen murahan. Ibu durung iso nembasno raya klambi sing larang. Sing penting sampeyan iso salin ya nak, riyo cek padha koyo kancane. Mentar muga raya gak nangis yo, tak tinggal iku mang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wis oleh adik klambine. Oleh Mas, iki tak tukokno telung setel soalnya duwe ngepas-ngepasno. Iki lho Mas, api-api murah-murah yo anakku tuku telung setel lho. Iki klambine. Iki setelane iki, wah api aku tuku telung setel murah-murah iki Mas. Api-api, Dik. Iki tak tukokno lengen dawa barak nek dige bengi. Sepurane yo, Dik. Aku gorong iso nukono klambi anyar kanggo sampean ambek raya. Pola aku gorong oleh kerjoan. Sama ini lho Mas, kayak ngomong apa? Kewong kekeluargaan iku saling melengkapi. Bojone gak ono, ya aku tak berusaha golek. Aku gak kulino bergantung mbek wong lanang kok, Mas. Aku biyen lo oleh prondo dhewe, aku iso mencukupi kebutuhanku dhewe. Iki mang murah, Mas. Sak setel iki margane 20.000, aku tuku telu 75. Gak apa-apa sih murah-murah. Ya memang kain ini untuk panas sih Mas. Tapi apa mana jen keadaan ada kok gini. Aku janji Dik, lek aku soleh kerjoan, aku bakal ngebahagiakno sampean ambek anakku. Amin, tak amini Mas. Sebentar muga sampean soleh rezeki sing akeh. Kene tak lepitane. Iku Siti wis balik. Sit, Siti. Rini yo. Paketmu iku lho wis teko. Iya ta. Yes, paketku teko. Itu. Pan, Siti teko iku lho pakete kekno. Iya ta. Yo Sit, paketmu. Sudah so, oleh ganteng. Iya. Kon iku aja kulino tuku paket ngono Sit. Untu wis bayar. Jajal lan durung bayar. Sopo yang bayar? Iya ta. Wong iki lho paket kok tak gino. Wong iki baju lebaran ku. Ya wis lek teko katandemu. Kon njuk sampe ya pesen-pesen online. Iya ya to lah. Yes, baju balu. Baju balu. Duh, kulino Siti iki. Delok nae kon Sit. Nae wangane Mbak Mila rejek-rejek omah. Mesakno dhewe, selang ngurusi raya, rejek-rejek omah. Sik ngopeni ibu. Arek kaca sing kono, mari nyapu terus ngepel. Mari wis. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kak nyongko rek dilepas sisi ayo maneh. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tak kerjain ae. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Loh, siapa sih ini? Aja kurang ajar ngono.
Lo Mas Muklis. Aku ndek sesuatu, guys, sampean. Sesuatu apa, Yang? Iki lho. Apa iki? Iki klambi gari oyo, guys, sampean. Mandar muga sampean seneng, terus sedeng digawe. Ya pasti seneng yang ya sampean nukono. Sik yo tak dalen jero. Iya, Yang. Aku gawe klambi sing riyo wingi ae gak apa-apa, sing penting tari iso gawe klambi anyar. Saman mang sik lah apa, Yang? Iki lho rejeki omah. Ngusakno Mbak Mila teriyo yo rejeki dhewe. Kene tak rewangi cendang mari, saman cek gak kesel. Iya, Yang, ayo. Duh, aku pengen beli baju baru, tapi nggak punya uang. Apa aku minta ke kakak aja ya? Loh, Fanny itu kenapa ya? Kelihatannya kok galak. Aku samperin aja deh. Dek, kamu kenapa? Kelihatannya kok galau begitu? Iya nih, Kak. Aku pengen beli baju baru buat lebaran besok. Loh, baju lebaran tahun kemarin kan masih bagus, jadi pakai itu aja, nggak usah beli yang baru. Fania nggak mau, Kak. Baju teman-teman Fania baru semua, sedangkan punya Fania baju lebaran yang kemarin. Ya gimana lagi, Dek? Kita kan nggak punya uang. Ya kakak sana lah, minta ke budek luar. Siapa tahu dikasih. Dek, kita di sini itu numpang ke budek luar, jadi jangan sampai ngerepotin budek luar. Kakak ini sama adiknya aja pelit. Nggak tahu, ah. Gimana ya agar bisa dapetin uang buat beli baju baru? Aha, aku curi uang Bude aja. Kayaknya aman, Bude lagi keluar. Di mana ya? Bude keluar naruh uangnya di mana sih? Ini ada isinya nggak ya? Aku buka aja deh. Wah, ternyata ada isinya. Aku ambil aja semua. Beh, panas kok ngene. Untung soleh tereng emang. Golek neng pasar gak ono. Apa kadire aja iki ya bani entek. Beh, aku ke omah. Cek, mari kita masak. Loh, perasaan mang aku ndelet dompet gak ngene. Kok dompetnya wis murat-marit. Sopo ya sing ngurat-ngarit dompetku? Loh, dheweku ndek dompet kok gak ono. Pasti iki kelakuane arek-arek iki. Takone sik. Arek lori, sapa nyumuk dhewe ngene kene? Ngaku. Valen enggak tahu, Bude. Lah sapa maneh? Wong ndek omah iki mangan arek lori tok. Awakmu ya, Van? Enggak, Bude. Bukan Vania yang ambil, paling si Valen yang ambil. Iya, Len. Awakmu mang nyumuk dhewe, Bude. Ngaku kan? Enggak, Bude. Bukan Valen yang ambil. Arek lori kena sing ngaku. Awas ae kon yo sampe konangan. Entek kon. Enggak, Van, bukan kakak yang ngambil. Orang uangnya Budi hilang aja, kakak gak tahu. Halah, mana ada maling aku? Kalau maling aku, penjara penuh. Van, kamu jangan asal nuduh. Menuduh tanpa bukti itu namanya fitnah. Halah, banyak alasan. Ya udah, aku mau keluar. Untung aja gak ketahuan. Kalau ketahuan, paling aku habis sama Budi. Dan seweneng gitu kan tante gila baju balu buat lebalan bawa api elah-elah mau
saiki kareng buat jajan lebaran, buat lebaran saiki. Untung peralatan ini masih tak cepat no. Aku tinggi nastar. Kan aku tinggi apa sih? Iki lek ganteng nganti nggih nastar, acara yoyoan. Awas lek ganteng genine barak iki. Iya sih kaget aku. Emang ngono ya lek ganteng? Iya. Ngene ku apa ate mau pangan sih? Iya lek ganteng geliyo. Ya lek ganteng iku ndure ala sono yo. Iya sih. Apa sih lalek ganteng? Iya. Ini barang mereka nih bu. Masalah ganteng, kis mateng ya lalek ganteng. Iya, dang tasan selak gosong. Iya ya lalek ganteng. Eh pasti enak ya lalek ganteng. Rasa coklat sih. Iya, lalek ganteng. Adonannya tambahannya yo. Iya sih. Aku tak golek canggah dhisik. Ya wis. Iya lalek ganteng. Cek yo, Mbak. Aku minta telek Didi. Nah, iki canggae iki. Terima kasih ya, Mbak. Kok niku nyapu sih, Rek? Iki le to, masak-masak gelu kuwi lebaran. Ya wis, pokok jo tukaran, tante ketina warung sik. Iya to. Lek ganteng iku lati gosong. Ora sik, lho dintos ngono lho. Iki riyane wis cedhek. Mosok aku tidak nyekel duit blas. Mula nak ponak-ponak arene, mosok tidak tak sangoni. Jajan riyane urung duwe. Mas, lapo dek? Mas, Riyoyo niku luwes cedek mas. Aku gak duwe duit tabungan sisane wingiku. Wes gak tak gawe nukon aku hamil raya. Yo apa yo mas solusi ini? Apa aku tak kerja ae yo? Sampe kati kerja apa dek? Yo masuk ono nih desa ngene iki ono sing butuh no uang. Apa nih wong wedok? Yo mbu mas, aku kepingin takon abu kaji sing sugihiku lo. Nek kono mesti ono penggawean, aku umbah-umbah nyetliko enggak apa-apa mas, yang penting aku oleh duit, cek iso dhewe riyo-riyo iso tuku jajan, cek podo koyo wong-wong ngene iku lho mas. Lah anake ya apa, Dek? Lek sampean tinggal kerja. Ya sampean emong ah, Mas, tak tinggal dulu. Paling engko jam 2, jam 3an balik wis mari, penggawean tak cepet-cepet no. Anake sampean gawe susu formula e. Lah ya apa aku tinggemi enggak iso? Kan tuku pompa sing elektrik utawa sing manual iku larang regane. Ya wis gak apa-apa deh, lek sampean maksa, penting aku gak ngongkon. Wis mas aku tak ndang budal ae, kula rada awan Bu Haji malah pengajian. Iya, Dek. Assalamualaikum. Hati-hati yo. Iya, Mas. Duh, alah. Mate umbah-umbah males. Pembantu ya mudik kabeh. Ngongkon sapa ngene iki penake? Salah tiryoyo, apa ya ana uang sing gelem umbah-umbah. Bismillahirrahmanirrahim, mantan muga nek Bu Haji iki ana penggawean gawe aku. Assalamualaikum Bu Haji. Waalaikumsalam. Loh, Mbak Mila, ana apa Mbak Mil? Ngeten Bu Haji. Kula ajengi wonten perlu kalian jenengan, Bu. Loh, pirasatku kok gak penak ngene. Aja utang dhuwit lho, aku ora ndek dhuwit ngene iki. Mboten Bu Haji, kula mboten ajeng nyilih dhuwit. Kula ajeng pados penggawean wonten penggawean Bu Haji teng jenengan. Napa-napa pun purun kula. Apa? Seorang Mbak Mila kerja nang aku. Sampeyan koyoke wong sogi sih Mbak Mil. Nggih, Bu. Mas Salman sampun dipecat dugi penggaweane. Dadi Mas Salman mboten kerja. Kula Bu sing ajeng kerja. Lumayan damel tumbas jajan aja ngiri yo Bu. Walah, kok tepak men iki, Mang. Aku emang golek uang, Yan. Pembantuku yo mudik kabeh.
Sampeyan gelem umba-umba. Purun Bu, purun umba-umba ngepel benaken genteng duduk sumur, mboten napa-napa, Bu lek ngeten niki sing penting kula angsal dhuwit. Yo wis, sampeyan umba-umba ndek kali ae yo, aja ndek mesin cuci. Soale larang nggih siku. Oh nggih Bu Haji mboten napa-napa, kula umba-umba teng kali, umba-umba teng laut, umba-umba teng lereng Semeru mboten napa-napa, Bu. Sing penting kula asal arto. Yo wis Mbak Mil, ndang sampeyan umbah. Aku engkok selak yasinan. Oh nggih Bu, nggih. Walah, kok saken men yo uripe Mbak Mila. Ora kaya mbiyen. Aku ciput sing dige Bu Haji mang koyo gak asing yo. Aku koyo tau maca nek endi ngono. Endi yo tak iling-iling kok gak kelingan aku koyo aku tau maca kok tekune endi yo. Kak apa-apa wis maksud tak rewangi nyebut kayak umba-umba. Sing penting Rio ya aku cek podo kayak kancane. Akhirnya mari. Loh, kok wis mari lek umba-umba? Kok geli semen? Sampun Bu, sampun kula jemur teng mriku. Niki bae. Ya Mbak Mil, kena gawe tuku gula. Matur suwun nggih, Bu. Iya Mbak Mil, padha-padha. Engko lek ana panggaen maneh sampean tak hubungi. Aku selak yasinan. Assalamualaikum. Nggih Bu, matur suwun. Waalaikumsalam. Dike piro aku? Ya Allah. Oke rek, iki cukup gawe tuku jajan riyo. Siu nak, si. Ayah gendong susu di sel, jangan nangis yo. Apa sih, Raya nangis kuman? Ibu yang nangis sih. Ibu yang malah ngelak kerja, Bu. Sampai kelewangan aku ngomong Raya, aku tak gendong susu. Yo, Mila aku kakan gaya. Walah, Bu Kaji ini beneh. Aku ngubah gombalannya sampai nyetliko. Diwedoi rada oke. Beneran, iki aku tuku jajan, gak apa-apa isine mejaku masih petang top. Sing penting ana isine. Aduh, keselirek boyokku. Nanti aja sih kon Mil, sedih no gak balik. Anak iku lo nangis, apa nono? Aku lo kerja Bu, sedih no iki mang tak gitu ku jajan riayan. Lah tabungannya Salman apa entek? Kon kok bingung golek kerjaan? Walah Bu, tabungannya sama Salman aja entek ket iko. Aku lo gombalin Raya lo, iku dekku dewe Bu. Kon rai boros, penggawaanmu ngentek no dewe. Kalau anakmu undang apa no? Iya Bu. Mati mantos. Ndang asit, selak mari lo tante suci lek daruse. Yo ya lek ganteng aku leren dalam ruko mang lo ambek nyetok banyu galon iki. Yo wis, ayo. Yo wis ayo sit.
Ndang ngana? Sita lagi lo. Sit, aku tinggal joko black deh oma. Yo wis ndangan lek ganteng. Iya sit. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Sit, aku anake black jajan Ica Rio yang ini ki. Oleh ya. Allahu Akbar. Gak apa-apa lek ganteng, sepenting muni. Ya wis ae gak tutuk e. Iki sit, aku mang wis nggawa kemuncinge tante suci men tak predeli. Ya wis ra apa-apa lek ganteng. Terus saya ganteng kan latihan disini, kok ben lancar. Yowis saya sit. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Abangnya sih ngopong kalau tekan gitu. Bila ilham. Mene rencananya ya apa sit? Ini lek ganteng meni ku rencanane awake dhewe gandul montol ampe lek gede-gede ku lho. Aku wedi sih lek gandul montor, engko lek tiba piye? Salah, ora ora. Engko bareng lek gede-gede ku lho gandul montor, wis aman-aman. Engko ngomongin ampe tersuci ku nganu dolen lho. Lho, lek ganteng malah nandi sih? Lek ganteng, ayo latin mana lek ganteng. Oh, pusa lek ganteng iki lek. Aduh, tante suci lah. Lo tendasku tante. Kon kyo, nanti akal-akalan gandul motor. Saya nggak ngelak temenan gandul motor. Titenono kok entek be aku. Pan, balik kan? Sip, kan bisa balik. Iya iya tuh ora. Allahu Akbar. Keseruan di balik layar. Duh, aku mau cuma dek ini yo. Lawak, balik-balik. Ayo, si. Anjing. Endi? Wes ah. Endi ori? Yo. Iya lo yo. Ayo, ayo. Ada. Untung pelaratan ini masih tak percepat. Untuk peralatan ini mas tak cepat no. Nanti aku au. Tenang aja mbak, iki wis dibayar. Enggak ana wonge. Lho. Enggak ana wonge, sampean kaya yo. Yo wis Mbak Mil, ndang sampean numbah. Aku engko selak yasinan. Lah. Kon iku nangis sih Mil, sedina gak balik. Anake ku lo nangis. Opo nono? Oh, iya.